ngono. Mula ana piyayi sing rada fanatik karo wayang ki wong kleru. Cara wong ngedeke omah ki ora ana pondasine, ora ana ompake. Wayang kuwi sing nyebarake sapa? Jeng Pangeran Sunan Sahid jan Pangeran Sunan Kalijaga. Mula wong iku ayo diselidiki, digoleki, ditelusuri. Ya. Ayo aku nyuwun ya Nok, keluarga agung desa Tambak Sila padha nindakno rasa kesatuan, persatuan, kegotong royongan. Manunggaling cipta rasa mewah karya, ora karsa. Karya le padha nyambut gawe ana ing desa Tambak Sila kene tansah pinarana ayom-ayom tata titi tentrem. Ana tembungan manunggaling kawula kelawan Gusti Waraka bisa manjing tulika-tulika bisa manjing Waraka. Mula ayo aja kadha tumindak kaya ngono. Luweh-luwehna. Sing beda panemu aja digawe padu, beda agama aja digawe sulaya. Jalarane ayo nindakno isining program jagat iki programe kamardikan. Aku kelawan ki nindakke rasa kegotong royongan kekompakan. Ngono. Iki ana suwunan iki panjenenganipun ingkang dipun pangarsani siji panjenenganipun Bapak Sumardi mantan kepala dusun. Kaping pindho Bapak Ki Haji Abdul Mujib. Ya. Kaping telu Ibu Kadus Wahyu Astuti. Kaping papat Bapak RT Sumrambah Bapak RW. Kaping 5 segenap panitia desa Tambak Sila. Kaping pindho pemuda Tambak Sila. Kaping 7 ibu-ibu PKK dusun Tambak Sela. Ya Nok, aku melu memuji Nok padha nindakno rasa persatuan kesatuan ya Nok. Iya. Kejaba kang sawa iku dipangarsani tokoh desa panjenenganipun Bapak DPR, Bapak Luli Kepala Desa Pasekan. Wah, seneng aku. Nok, kaping pindho Bapak Linardo Wing Krisnanda DPRD tingkat 1 Jawa Tengah. Ya melu mangarsane aku melu bungah. Ya muga-muga wae langgeng ledo sekekadangan. Iya Nok, aku melu seneng. Kaping 3 Ibu Lia Amelia DPRD tingkat 2 Kabupaten Semarang. Ya muga-muga lestari diparingi panjang umur. Ya iso-iso mbiyantu lekasing kadang-kadang ing desa Tambak Sela. Ya, kaping 4 ya Nok, Ibu jenenge Bapak Ibu BPD Desa Pasekan. Kaping 5 Bapak Ibu perangkat sedesa Pasekan. Kaping 6 Bapak RT RW sedesa Pasekan. Kaping 7 tokoh masyarakat sedesa Pasekan. Wah, seneng Nok. Aku nulungsa bungah nang desa kene Nok. Ing kutha padha nindakake golong gilik guyub rukun angangkat karyaning prajaya, angangkat karyaning desa. Luwih-luwih panjenenganipun wis diaturke ana ing ngarep mau sadurunge kawiwitan. Lho, ing kene pepunden-pepunden padha nindakake apa yang dadi karsane, apa yang dadi karepe keluarga ing desa Tambak Sela. Mula kangsa ki ya Nok iso langgeng lesturan karo cangik saka ing gebukan Ki Jumari Hadi Junarto. Ngono. Aku ya seneng, muga-muga aku ya di pepunden kene maune panjenenganipun Bapak Darmono. Iki pepundenku kang wis jumangka ing angin kalangan panjenenganipun Bapak Suryadi. Muga wae diparingi makpirah lan dipangi pangapura panjenenganipun Mbah Darmono lan Bapak Suryadi tansah mapan swarga langgeng. Ngono. Kuwi ya kadangku ya pepundenku. Mula kangsa iki Nok ayo aja nganti kesuwen. Wektu dina iku ya padha manunggaling cipta rasa mewah karsa. Sing tak aturake maneh sing oleh ngarep mau tak baleni. Beda agama aja digawe sulaya, beda panemu aja digawe padu. Padha nindakake rasa persatuan, kesatuan, kegotong royongan, kekompakan. Mula kangsa ki aja nganti padha plerok-plerokan ya Nok. Ayo rukuna marang keluarga. Ya.